Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun catet nggih. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kitra-kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma kitra-kitri sugih sapi sugih pari. Apal? Mbah Kiai Idris Lirboyo ngendika dhateng kula, kowe iki nek ndung di paringi donga Jawa saka kiai sing mantep, kae kiai ora ngarang dhewe, kiai saka para wali, wali ya ora ngarang dhewe. Wali iki donga Jawa ijazah saka Nabi Khidir alaihis. Nabi Khidir meneh ketemu kiai Jawa paring donga nganggo basa Jawa. Menawi pinanggih wali Madura dungane bahasa Madura, ketemu kiai Sunda dungane bahasa Sunda, bangsane juragan empang bareng lho. Mudeng mboten. Ketemu wali India ijazahnya nggo basa India, bangsane caya-caya niku lho. Mula Syekh Mahmud Plumbon Cirebon mengatakan Mbah Ki Haji Dalhar Watu Cokol menika asring pinanggih Nabi Khidir. Donga ning saka Nabi Khidir. Saged pun waos mami lagu. Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa liwat.